Dinten Sugeng Siang Kapur Mbak Tata Sugeng Panggian keluarga Jatilan Tri Warga Tunggal Kapur Mbak Soan wonten ing lapangan biasa salah kerja nggih nika samangke badhe tas panglipur pinten Bapak Mas telu sak ekstrane nggih kanthi menika dumateng para pirsa monggo ngipun pantes papan dipun amirsani kiprahipun Jatilan Tri Warga Tunggal wonten ing wekdal menika dumugi paripurna samangke.